Iya ta? Ben nek koncone. Supaya ora mendeme mari kudu eling lan emut. Iya, nah ngono. Nah, supaya mendeme mari kudu Yahut jempolan yahut lencir kuning siramu mat ambilih cendol apa dawet yen dirasa-rasake padha enake oh enak tur nganggo tenanan rasa penak alah malah dadi tuman man kaya manuk kena bulut kadung tresno dicapa-capake manut monggo dilanjut cinta ini ojo nganti lucu emot-mot elinge emot-emot oh pelem tasih pentil rada kecut yahut jempolan yahut lencir kuning lan gawe siramu mat cendol apa dawet yen dirasa-rasake padha enak oh enak tur nganggo tenanan rasa penak alah malah dadi tuman ngendi kaya manuk kena bulut kadung tresno dicapa-capake manut monggo dilanjut cinta ini ojo nganti lucut zaman lagi susah buat apa susah itu tiada gunanya zaman lagi susah buat apa susah itu tiada gunanya jangan lagi susah buat apa susah itu tiada gunanya